Nuwun kula nuwun para sepuh pini sepuh ugi para rawuh ingkang satu kinurmatan. Saderengipun lumatining titi laksana wonten ing dalu menika sumangga sesarengan asesanti murih mulyaning bawana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu salam kamulyan tumrap kula so panjenengan sedaya. Sih rahmat so tentrem rahayu inggih awit nugrahaning Gusti ingkang sampun binabar. Mugi tansah kajiwa kasalira tumedhak sotumantu dateng jiwangga panjenengan sedaya sarta kula waratin sagung dumati. Para sepuh pini sepuh ingkang tansah hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautami ingkang satuhu kinabekten. Para pilenggah kakung miwah putri ingkang winengging bagya mulya ingkang pantes sinugata ing sadaya pakurmatan. Para wira pradangga ugi para waranggana saking sanggar Lembah Joglo ingkang satuhu kinurmatan. Para sanggem wonten ing bumi Lembah Joglo ingkang kinurmatan ugi mirunggan wonten ngarsanipun Ki Kasito Hadi Pranata ugi para kadang dalang saking Kabupaten Semarang ingkang satuhu kinurmatan. Para kadang werda muda ingkang tansah tinangsulan tangkebing sih raos pasedherekan ingkang saestu kula tresnani. Langkung rumiyin suwawi sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken amuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih awit sampun keparingipun paring kanugrahan kawilujengan katentreman miwah kabagas waras satemah wonten ing dalu punika kula saha panjenengan sedaya saged nyawiji wonten ing bumi Lembah Joglo mriki kanthi pinaringan karaharjan saha kayuwanan boten wonten rupita satunggal punapa. Ugi sholawat salam mugi tansah katetepaken dhateng titah ingkang linangkung
Nuniji Sayyidin Khalifatullah panetek panotagama. Boten wonten sanes kajawi namung Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yekti wonten ing yaumul kiamah samangke kula usul panjenengan tansah mawantu-wantu menggah syafaatipun fitini wa dunia fatal akhirat. Amin Allahumma. Para rawuh, para pilenggah ingkang satu kinurmatan, kepareng kula sumela ing gati inggih kanthi srana katrimah anggen panjenengan sedaya wawan pangandikan. Awit labet kadrenging manah kula minangkani dawuh saking para kadang Krida Dharma panawung krida bilih kawula kinen ngaturaken menggah urut lampahing titi laksana wonten ing dalu punika. Bilih wonten ing dalu punika bumi lembah jublu hangatani merti bumi lembah jublu ingkang dipunadani saking wisata lembah jublu kalian para sanggem bumi lembah jublu. Ingkang menika keparenga kula ngaturaken menggah urut lampahing titi laksana ingkang sampun rinakit dening para panawung krida. Nggih ingkang sepisan lumadining titi laksana pambuka kalajengaken titi laksana kaping kalih nggih slametan bumi lembah jublu wondene lung tinampining tetungguling ringgit ingkang minangka punjering lampaning dalu menika samanggih karumpaka wonten ing titi laksana ingkang kaping 3. Sasampunipun lung tinampining tetungguling ringgit samanggih kalajengaken pagelaran ringgit wacucal sedalu natas ingkang badhe kababar dening Ki Kasito Hadi Pranoto menika dalang sepuh saking Kabupaten Semarang kanthi lampahan Bimo Bumbu. Nanging saderengipun samangke pagelaran dipun awiti titi laksana katutup sesarana. Para wilenggah kakung mewah putri makaten menggah urut lampahing titi laksana slametan merti bumi lembah jublu wonten ing dalu menika. Wondene tumapak ing titi laksana saksampunipun suwuk ungening gending Santi Mulya.
Nggih, matur nuwun dhateng para kadang saking paguyuban karawitan Lembah Joglo Laras ingkang sampun kepareng ngiringaken lumadining Titi Laksana. Para wilenggah kakung miwah putri ingkang sadu kinurmatan, wondene wekdal sampun tunggap dalu, pramila sumangga lampahing Titi Laksana tinarbuka sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, matur nuwun mugi kanthi waosan basmalah kala wau lumadining Titi Laksana saged lumadi kanthi gancar rancak boten wonten rubeda satunggal menapa. Wondene Titi Laksana ing kaping kalih nuwun inggih slametan merti bumi Lembah Joglo ing samangke badhe kapandhikani dening Bapak Mudin ingkang menika wekdal sawetahipun kawula aturaken. Nuwun. Pamurah keselamatan gagas kuarasan tuen kawilujengan satmah kula lan panjenengan sedaya. Awit saged nyawiji ing karya manunggaling kayu ing pahargyan benang saged ginilar kanthi ginanjar walaya kang manggih rubeda sakara-kara. Mila pantes lamun ta kawiji ning palenggana. Kanthi kalimat tahmid tauhid kang ngunjak raos syukur alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sholawat salam mugi katur dadosaken hamanyu milikan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula pansami ing wekdal punika ngantos dumuni akhir tansah pinanggih kawilujengan tansah pikantuk safangat dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayu pinanggih rahayu wijeng tansah pinanggih lestari dodo kalisnir ing sami kala rahayu pinanggih. Panjenenganipun para pepunden sesepuh bini sepuh minggahipun aji sepuh-sepuh miwahanem saha kasepuhan ingkang satuhu sampun pono ing pamaslebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang satuhu kinabten wonten ngarsanipun para kadang para pangemban pangbat praja minangka pantam-pantung para kawula dasih ingkang dahat kalingga mardaning akrami ugi panjenenganipun para pradonga seniman seniwati mugi lestari widada nirsambikala pinanggih kawilujengan ing dalu punika tansah rahayu pinanggih. Dumateng panjenenganipun para bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang rawuh khususipun ing dalu punika ucap ngajapipun warga ingkang tetanen wonten ing bumi Joglo punika mugi-mugi sedaya dipun paring slametan, paring gancar linancar anggenipun sami tetanen ugi ingkang sami para bapak, para penjabat sedaya paringi minggah derajatipun paringi adem ayem tentremipun paring guyub rukun tentremipun sedaya saged pinanggih ayem adem tentrem mugi jenjem permanem saklaminipun. Ingkang kula aturaken mekaten mugi-mugi kita dedonga sesarengan kanthi astungkara donga mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala sedaya punika kanthi ngginakaken dedonga miturut keyakinan pansami dene sesarengan kula nganut agami Islam mugi-mugi sedaya dipun amin punika tansah panggih rahayu pinanggih ridho illahi taala bisa fangati Rasulillah wa rahmatihi wa takbihi wa barakatihi wa hidayatihi wa nuri sedaya para rawuh sepuh anem jaler istri berkah umur berkah rezeki berkah ganjar linancar barokah selamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
إلا حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وولده وذريته سأول الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim tabarakta an kulli sahabati rasulillahi ajmain amin ya rabbal alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan ya'afina ma huwa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bangli jalali wajhikal karim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa yadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa tobatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma habin alaina bisakaratil maut wa najata minan nar wa nahwa indal sab. Allahumma afina min kulli bala dunya wa adab bil akhirah wa sarif mana bil haqil qur'anil azim wa nabiyal karim salat dunya wa salat akhirah ghafar wahum wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana adkhilna mutaqalla sidikin ya Allah wa arjina muraja sidikin ya Allah wa jana miladunka sultan nasir iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Ya Allah awal akhir siang dalu enjang sore sedaya ya Allah nuwun panjenengan Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang paring slametan bagas kewarasan tuwin kawulujengan mugi-mugi sedaya diparing berkah umur tinepin saking bala utawi pancabaya utawi sengkala cilaka guyub rukun ayem tentrem rahayu pinanggih widodo kalis miring sambi kala mugi-mugi sedaya lestari ingkang kasih ya Allah rahayu nuwun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati al-fatihah. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan mekaten lan semanten mugi-mugi sedaya wau paringi barokah sedayanipun ngastani selamat ya Allah ya rabbal alamin. Semanten ingkang kula aturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun kula aturaken dhateng Bapak Mudin ingkang sampun kepareng hamandikani anggenipun slametan merti bumi lembah Joglo. Para kadang para pilenggah ingkang satu kinurmatan menika gandeng sampun dipun paringi donga ingkang menika daharan ingkang sampun samepta menika dipun kembul sesarengan kalian para ingkang rawuh ugi kalian para wira pradangga. Nggih. Monggo ibu-ibu kepareng nyameptakaken daharan sakmangke saged dipun kembul sesarengan. Sinambi nenggo pasugatan ingkang dipun sameptakaken ibu-ibu, monggo para kadang wira pradangga kepareng paring panglipur setunggal utawi kalih gending kemawon. Monggo gending ingkang radi rancak kersanipun nambah semangat.